Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa ya, anak wedok lagi mindo pemirsa. Mindo karo ndelok TV. Wes pokoke nek anu ki dikon maneh jaba ora gelem pemirsa. Soale ndekne karo ndelok TV lho mangane simpel. Mangane kaya ngono wis saring. Lagi hawane mendung pemirsa. Kimang terus terang mae bar ngarit no wedhus terus adus terus kimang bubukan ya pemirsa. Mae bubukan delok TV karo anak wedok, lah anak wedok terus muni lesu dadine mangan. Ya hawane mendung tak goreng gedang ya pemirsa. Gedang, Mak. Goreng. Apa? Gedang. Goreng apa? Gedang. Gedang, Mak. Goreng gedang jarene. Ketane nek mendung-mendung ki enak pemirsa goreng gedang. Kok sedeng pae mulai terus disugono. Nek kaya pae iki ora usah disugono wis buka-buka kleyak langsung dicomot kok ngono. Hawane mendung pemirsa. Mendung tak berarti hujan. Tapi mendungnya tenanan. Untung mae bar ngarit pemirsa. Mendung. Mendungnya apa ceblok? Wes goreng. Goreng pisang. Pemirsa peteng. Soalnya ya mendung. Jadi kita mau goreng pisang. Teng. Sepulane pemirsa lampune gelap putih. Pawone mae gelap gulita. Lawange ra dibuka, sik tak bukake pemirsa ya. Ki Mas Andi kimang Mas Andi lagi budal ngarit, mae mulai ndeke budal pemirsa. Jadi gentenan ndeke ngarit sapi. Emang mae ngarit wedhus. Wis ben padang. Lagi pisangnya pemirsa. Goeman, pisangnya digoreng. Pisang cantik. Pisang cantik. Kita eksekusi pisangnya. Wes tilake wis ngene iki duwe sewenenge buat dipangan ngene, tapi ki mae pengen digoreng. Pisang cantik. Gede pemirsa. Lagi jadrinane. Wes diladeni. Gede. Wes dua udel. Perlu jaluk ganti yo. Apa nendine? Kok agar bar mangan kok ngono leh wi?
Soalnya nek digoreng kinggo mesti dadi tek pemirsa. Wis kinggo kulite bagiane sapi. Pisang cantiknya metuk-metuk pemirsa yo. Wis selesai. Rasi sekarang ini ya pemirsa. Ini baik. Biar matang. Nah. Lanjut pemirsa ya. Wis dilanjutkan.
pemirsa, Mas Andi wis mulai ngarit langsung dipakakno kabeh. Peduse kayak ile. Tuwek-tuwek apa sing tuwek-tuwek. Wis nek gak usah lah. Gak usah wis anu sapi ae. Peduse wis duwe kok. Dete bereng ah. Arak nerono pedete ben gak patek gaya. Wis iki sing ngrehno sisan. Sing ngrehno sisan ben gak mbok idak-idak. Engko ben dikeruk Pak. Oh, apa di sing lentak ae. Betul sih. Mang sing kene sisih kene wis ae. Aja mbok eret-eret ngono to, Di. Jorok. Iki sing iki parakno dene. Awas nek dislentak aku ndek mangan. Adikku aja gadang, Di. Nek dislentak boh lho yo. Pemirsa, pisang gorengnya sudah jadi. Wis mendung-mendung mangan gedang goreng nganteng iki kok. Loh. Yo, yang mau yo, rapat. Ala-ala wong desa, suku pakai terigu sama tepung beras sedikit. Dikopiok-kopiok buat pembalut. Buat pembalut. Buat iki loh. Bungkus pisang ya pemirsa. Pemirsa, wis mateng tak pangan dhewe pemirsa. Aku didulang. Pangan dhewe iki lho wis mateng. Aku didulang. Pisang crispy buatan Mae. Lho. Sak kucing, Mak. Crispy. Mendung-mendung. Imprem. Pisang cantik, digoreng enak banget. Legi. Ayo yang mau. Panas sih. Aku coba sentaki terus. Seah terus. Enak banget. Niki nek sing wonge ngopi, jadi ambek ngombe kopi suger banget pemirsa. Berhubung mak gak ngopi ya ngene wis enak. Kok nek gak udan nek expo yuk. Mek apa? Jalan-jalan. Tangan apa sih ora? Saya tidak udah kucing sing gua. Terus crispy ya. Kayak coklat, keju enak ya. Enaknya gak digoreng. Enaknya gak digoreng. Iya kayak Dwi, seneng gak digoreng. Aku seneng digoreng. Wes nek ngono iku bisa dipantake. Kayak iki sing coklat, sing rada coklat. Oh. Padahal digoreng yo rasanya padha gedang yo. Iya para pemirsa. Wis cuk. Hah? Wis cuk. Wis cuk ya. Pisang kok wis golek. Nggih wis cuk. Padha ae rasane yo kayak gedang. Ayo nggih wis cuk. Pisang coklat. Panine wis ngentekno akan ragat. Hemat-hemat lho iki kelas.
Mak pilek kok irungnya begar. Ya sudah dirasa lah ya. Terakhir ngemak ngene saka pabrik kok iso. Iki mang alhamdulillah pemirsa. Mae pas resik-resik memakai masker jadi gak patek gebres-gebres gak patek gebres-gebres, gak patek meler. Ternyata bener kok nggo masker. Tapi aku wedi pemirsa yo nganggo masker kok dindo kemayu. Dienggo engkek ngono kuwi lho pemirsa. Dadine ribet. Mae ora nganggo. Iki tapi mak yo rodok bindeng neh lho. Bindenge piye? Bindeng yo bengong. Kok dindo irunge mekrok. Dari pabrik sakjane mak iki nek iso nek dijaluk pengen dilahirkan menjadi manusia paling sempurna segala-galane. Jadi wong ayu, wong sugih, wong komplit, wong boh, wong keturutan. Nah, aku yo dilairno ngene ya wis bersyukur alhamdulillah lho. Kayak kesehatan, tangan loro alhamdulillah. Sehat normal. Sikil. Duplake trucake. Duplake yo normal. Sub depannya walaupun seperti berjol-berjil yo normal. Pokoknya intinya tak syukuri pemirsa. Wes sampai dinyeki kaya apa karo anak lanang ya wis tak mben. Jarine doa baik kembali baik wis kaya ngono ya pemirsa. Nyong yo. Ngene set ngene. Lah nek kowe. Ora ngene. Ngurus ngono. Ngene. Sok Ya. sok ganteng. Lho, wong lanang kok Aku yo wedok ayu kok. Nek gak ayu Pak Plek gelem. tak apa saiki. Pak mak ayu perang. Aja sabane piye? Ayu lah. Marak ya aku. Ya pemirsa ya. Wis kok ngene. Jarene anak lanang ki mang ape bincang-bincang. Bincang-bincang opo? Wes entuk. Wes. Ya pemirsa, cukup sampe nae videone mae ya mendung-mendung goreng pisang goreng. Nek salah omong tinggal aku aja monyong wah disibuk syuting. Iki kiraine mah iki pesem. Oke. Ngono ta. Ora percaya terus dhewe engko videone kemalasan. Yes pemirsa, cukup sakmenae videone mae. Nenek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa nih Mae kabeh terima kasih yang sudah menyupport mendukung Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekine ngalir koyo banyu kali, agung kok banyu segara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jolali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Mak Legini Family.